Nah, ngene iki sinden lek kuwareken ra iso omong. Nyuwun sewu Pak Dalang, nyuwun sewu. Napa? Kula napa kok mboten semaur? Sejatosipun kula mireng jenengan dangu kula. Kuwareken ta? Mboten. Lah napa? Jenengan iki ora biasa. Lek nek dangu kula niku Sukesi istriku sayang tercinta, baik sendiri sak dunia akhirat. Ora biasa nyeluk aku kaya ngono iki. Ning bengi iki kenapa kok nyelukmu kaya ngono kok beda? Apa mergo ben ketok apik ning ngarepe sinden Elisa? Ora. Luar Aku ki biasa. kepengin memperlihatkan kepada kalayak rame khususipun teng YouTube iki kabeh kan dokumenter. Wah, Pak Cahyo karo Lisa, Pak Cahyo karo mboten niku mung drama. Istriku yang paling kucintai dan yang paling setia adalah tetap Sukesi Ora sik. Rahayu. Ngopo? Sik aku arep gawe lagu. Weh, Tak catet Dik mau. Apa? Iki enak sesuatu kok masalah hari ini. apa? Slendro, pucung. Waduh, lah iki wis. Ora apa-apa. Ora dandang kula titipan ta mboten ta? Mboten. Mengke gara-gara. Semelangku lar mbaleni kuwi neh. Kula niku dalu niki nyuwun sewu saderenge kula atur pambagya kunjuk dumateng keluarga. Niki spesial kangge bojo kula. Matur nuwun wong Bojo ayu. kula niki soalnya saking griya Jaten niku pun nganeh-nganehi pacakane. Ning dhek ora ngerti lek ajeng kula gekne tembang. Ah, tak tembangke ya, rungokno. Wah, apik banget. Matur nuwun Bu Gesi. Kosek durung. Oh, bojoku. Aku gumun semangatmu. Rungokno. Iya ya, ora gudeg aku. Nyandang sarwa anyar. Apa? Beskap anyar, nyandang sarwa anyar. Beskap anyar, blangkone anyar, kuwi sabuke anyar, sawangan Elisa deloken. Ini sabuknya bagus. Lebih bagus yang ada di dalam ini. Maksudnya katok tayet. Ayo. Tak sawang katon bagusi. Ayo. Ora kok bagus sih pancen Piyai Klecareja kabeh nekseni. Lah pancen gantenge kaya ngene lho, Mas. Terus piye? Jebul arep ketemu sinden Elisa. Wangsuli, Mak, wangsuli. Oh, istriku. Tak jaluk aja cemburu. Iki kudu digatekke iki. Aja sok sujana. Mung sira kang tak tresnani. Kuwi ngono kuwi. Yen Elisa mung tak anggap dadi anak. Sing perlu diluruskan iki. Nggih, anak. Heeh. Dadi anak, mosok anak sakmono gedene. Lah diopeni kok ora entuk gedhe piye. Ya, tak walesno. Ngopo? Halah entut. Weh. Bojo kasar-kasar. Ra ngandel mring omonganmu. Aku ra percaya. Wong lanang seneng ngapusi. Pancen dalang seneng ngumbar mring maksiat. Pancen iya. Kok malah pancen iya ora. Lho lek sing nanggapi aku sampean ora percaya Mbak Elisa kok kono Mbak Wangsulono. Sebenarnya kita itu ada apa? Gak ada apa-apa Bu, saestu, suwerewer-ewer, gak ada apa-apa. Loh, Wong soweanan iya, tapi enggak. Maksudnya buat ngejob gini Bu. Job lho, iki Iya. lho. Oh, toh, kita kan sudah jujur ya. Kita prank ya Pak, Keren, kita iya. plek ya. Plek. Tanganmu Iya. halus e. Wes. Iya. Dadi bojo sinden iku lek mboten jembar dadane, jembar atine wis mawut. Ngenes iso tuwek terus engko lara terus iso mati ngenes. Ojo. Mulai nganti mati tak golekne ces. Nggih, nyuwun sewu menika wau namung guyon. Elisa menika sampun kula anggap dados adik kula. Lek anak
anu ketuaan ya. Adi wadon. Heeh. Ya syukur rek panjen gelem tak dadekne Adi madu. Lah kowe iki mancing-mancing ngono kok ya aku wis demes, Elisa ya wis lugu kaya ngono kok pancing-pancing. Engko lek ditenani sampean nyunggi kompor terus anu. Angel pancen. Ah, goyo seneng, Bu. Endi Balaku mau? akeh. Sik, endi mau sing ngambung bojoku? Sing foto karo bojoku. Wah, lek wani rene ayo diambung meneh mriko. Ayo. Rene, Bu. Masane aku ora ngerti bojoku ning kono mbok oyok-oyok mbok sengak-sengok. Ngene sedekah. Ade matur nuwun ditresnani karo penggemar ngono. Nggih. Pangapunten. Aku ya mung guyon lho, Pakmu. Ah iya no. Ya saiki nembang minangkani pamundhutipun Bapak Daryono sekeluarga. Ning dawuhe Pak anu mau, Pak Halo. sapa jenenge Pak Lurah. Nggih. Iku WA karo aku. Mbok menawa kersa Pak Daryono ki arepe melu nembang munggah. Oh, nggih. Ngono. Pak Dar, monggo panjenengan tindak wonten panggung. Lek mboten wani kula papak mandhap, Pak Dar. Oh, wani. Pak Dar. Monggo Pak Dar. Monggo kanca-kanca spot Mataraman pun ngagem blakon. Neneng Pak Haji Daryono. Sumastera Darming Nyuwun sewu Bapak, menika mikipun. Mendhet piyambak nggih Bapak Dar. Nggih. Lagi wong nanggap malah dikongkon ora. Biasanya dijukukne. Monggo Pak Dalang. Biasanya dijukukne, Bu. Dalem? Biasanya dipundhutke. Oh nggih, dipendhetaken. Nggih, nek sing jukukne biasane lek Bu Purwati. Lek jukukne liyane malah horor engko. Enggak, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saderengipun kula matur suwun sanget dumateng warga RT 5 lan masyarakat Recorjo ingkang sampun bantu terlaksananya wayangan menika. Kula mboten saged bales menapa-napa ingkang bales ingkang Maha Kuwasa. Amin. Amin Pak. Kok jenengan lek ngendikan kok alon-alon to Pak? Kok kados dredeg cedak sinden. Dredeg Pak. Napa nggih cobi nyuwun sewu Pak? Waduh. Tenan ya Allah, maduwar ngoten. Tanganmu aja tenanangan ngono kuwi. Enggak pareng ngono kuwi Kok ora. kadoan aku? Oh cemburu ya, cemburu. Oh iso cemburu kuwi ngelekne cemburu. Lho aku ya iso lho gawe sampean cemburu. Mbok kira sampean dhewe sing iso nggih aku cemburu. Aku ya iso. Lek gelem. Monggo, Ning Pak. aja Bu guys, aja. Eman-eman ayumu. Iya. Monggo Pak Dar badhe bawa napa Pak Dar? Dandang gula Sidoasih. Wah, nggih. Nyuwun sewu niki namo rumaos banggane manah mawon dadi nggih Pak Muhammad Taslim pun ngantos anu nggih. Lagi penggemare Mas Taslim kok ora langsung Mas Taslim mudun kok bis wah, monggo Mas Muhammad Taslim. Ayo. Mas Taslim metu langsung sumungar. Ayo. Oke, sampun dinilai anu nadane nggih. Mergo mbayare larang kula mboten dibayar.
Bayar jenengan nguyahi segara no Pak, Pak nggih. Monggo sak keparengipun, monggo mangke menawi sajakipun pengen istirahat langsung pasrahne Mas Muhammad Taslim. Nggih. Nggih. Pamintaku. Sekedap Pak. Dipun pasaken kalih laras. Paske penak. Lek pas penak Pak nggih. Dereng nate ngepaske. Hah? Ya lha nggih niki kula aturi jenengan pasaken laras. Ibu Gesi omongane medeni. Samonten. Pamintaku. Mboten kiat. Waduh Pak, panjenengan sampun sepuh Pak. Kedahe jamu riyen mau ora. Ampun menyadari. Oh nggih. Pun sak keparengipun Nggih, kinten sak mawon. sagete, Saged nggih. Pamintaku Nimas Ayu Purwati. Wah, bikin geli kaya. Atut runtut tansah reruntungan. Batin Ibu Purwati alah entut. Ing sarina sawa ngene datan kenggang sarambut lamun atoh caketing ati yen cedak tansah mulat situasi tuhu. Wah, jan kaya ndonga lamul Fatihah. Lajeng mboten napa-napa Pak, piyayi semeleh ngoten niku. Pindha mimilan mintuna ayoni mas barengan netepi wajib situasi ya. Tepuk tangan para kadang kagem Pak Daryono luar biasa ya. Nggih. Mesti kulino karaoke jenengan Pak teng dalem nggih. Nggih, kula ngerti kok storine jenengan wah karaoke nggih. Ngapunten namung ngoten mawon Bu Kesi. Ngoten. Nggih. Ya Allah. Niku mawon Aku ngenteni. aduh menggeh-menggeh. Mboten napa-napa Pak, pancen ngoten niku. Ibu mawon nggih pun paring dawuh kalih kula no. Bu jenengan kalih Pak Dar napa sing ngliyak-ngliyak. Mboten nate Pak Dalang kula tilem kalih Pak ini pun ungkur-ungkuran. Mek gedhe-gedhenan tut jere ngono kuwi nggih. Napa no? Nun sewu niki titip mawon kagem Madangkara. Wah, nggih Pak, matur suwun Pak. Siap Pak, niki mengke kula dumke Mugi Madangkara tansah jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun Pak Dar. Nyun sewu Pak Ahmad Taslim. Waduh. Kula mboten nyaingi panjenengan. Namung rasa bungahing ati Nggih. kula ngoten mawon. Nggih, kula ngertos kok Pak, jenengan wau nembang niku spesial kanggem ibu to. Nggih. Ibu setia ndampingi panjenengan. Nggih. Ibu niku jan piyayinipun senadyan to sampun sepuh ning cantik, manis, energik. Kula Nggih. saged bayangke ketika masih muda ibu itu mesti manisnya ra karo-karuan, wayu kados kula ngoten. Pak. Nggih. Saestu Pak. Ben Kados Darno ayo. Ibu manis Sukesi. Malah manis sekali. Bah iki piyayi loro iki rumah kok setel men to malah niku ra iki. Ya, sesuk ben ditanggap meneh tahun ngarep. Insyaallah. Ya amin, nggih Pak. Lanjut nggih Pak, langgam nggih. Nggih kula tak mandhap mawon. Oh, mandhap boten beksa, Pak. Boten saged bisa. Ngalah ngawur-ngawur boten napa-napa jaranan boten napa-napa. Oh nggih. Kowe aja maksa wong nanggap to, Bu. Nanggap dipaksa ora. Sekali-kali. Nenu. Aku kang setya satu
Matur nuwun Pak Dar, njenengan kepareng nglegani warga masyarakat ke titik kersa mbesa. Nggih. Matur nuwun. Bayar jejer tugas iki mbayari ya larang. Matur nuwun, Pak Tayo. Sik to kula urus riyen niki kok. Bayar larang pripun? Nanggap niku lak larang. Oh, larang kan kancane akeh to, Pak. Oh. Sing ikhlas to Pak lek nanggap niku. Guyon, Pak. Napa? Saking kepingine ati jejer nggih. Bayari larang. Nggih. Tetep mboten lokak bakal saya kebak jenengan rezekine saya kathah, nggih. Sehat walafiat. Ngoten mawon ke penonton nak bosen nyawang kula. Oh, boten. Wong jenengan sing nanggap, lek ngoten salim Pak nggih. Nyuwun pangestu jenengan pangestoni supados kula kalih bojo kula niku saged setia sepanjang masa. Jenengan dongakne bojo kula saged setia kalih kula senadyan to sindene dikupeng sinden ayu-ayu, imane kiyat nggih, Pak. Mboten payu ngoten nggih, Pak. Jenengan dadi saksi nggih. Matur nuwun. Nggih, Pak. Pun Pak niku mang jarne mawon. Sembah nuwun Pak Daryono, sehat selalu, panjang yuswa. Iya. Yo, iki digiarake secara langsung lho, Nduk, lumantar Sakti TV. Oh iya, kuwi TV wayang kulit. Khususnya awake dhewe iki paling kerep digiarke ana ing Sakti TV lan wis kerja sama karo awake dhewe. Biyen sing diputer iki mung rekaman lawas tur lakone kuwi-kuwi terus. Terus akhire tak aturi download saka Kuntadi Channel. Mang pendhet niku masak kersa jenengan ben ora ajeg kuwi terus. Iya, kerja sama yang baik ya, Mak. Ya kudu ngono kuwi, Nduk. Mergo nadyan kaya ngapa lan kepiye uripe wayang melalui media ya anane Sakti TV kepareng giarake ngono kuwi. Iya. Matur nuwun mergo kabeh wis dicukupi karo Pak Daryono sekalian Ibu Purwati. Yo ngaturake bintang tamu pada malam hari ini Mas Klitik karo Mas Kluthuk dhisik. Ya, men munggah ana pepanggungan kaya adat saben dikurmati nganggo serampat. Wah iya. Yuk, Cok, dados.
Wayangan kok angge tahlil iki to kowe. Sampeyan aja ngawur, mbok empan papan ngono kuwi. Dadi ya yen serapat ki lumadi ben suwuk sik. Yen wis suwuk nembe jenengan terus malang kekek. Ngono kuwi. Lah senengane dhewe-dhewe kok, Mas. Lho piyai seni iki lho empan papan, ngenteni angkleh. Dadi cara wong mangani ben entek. Sik wis entek lagi jenengan genti mangan ngono. Lah ya ngono lho, karepku ki ya ngono kuwi. Ora kok sak elehmu ngendhek sak nggon-nggon. Iki budaya ya gawe tatanan kita, Mas. Tatanan tur ngemu tuntunan. Nah, sing mirsani wae ya gawe tatanan kok sampean seniman ra gawe tatanan ki kepiye coba? Coba jajal rene iki kepiye? Lehmu ndelok suasana gayenge kaya ngene lho. Mangan urunge mbok seneni kuwi ya. Kok mangan urung wis seneni iki kepiye to, Mas? Lho sampean aja ngono kuwi. Ngene tegese sampean iki mirang-mirangke Pak Daryono. Lah iki lho. Sampeyan le ngantu-antu ning kene wiwit mau bareng asar lho. Iki lho. Kapan Mas Kluthuk Mas iki do teko? Dicepaki kabeh prasmanan sampeyan yo ora teko-teko ngono. Pak Haji Daryono kuwi wis nyepake apa-apa. Daharan ya wis ditokno gitu, Mas. Leres. Panggung disewa ya amba, son ditekakno ya diunekno. Lah ngoten to, Mas. Nggih dicawisi Tangga-tangga, lapangan nah, jembare kaya ngene. lapangan ya jembar tur amba, tangga-tangga ya melu ndonga. Lah iki awake dhewe kurang seneng apa? Nikmate donya sing bengi iki wis digelar karo Pak Daryono. Apa meneh nimbali Mas Cahya Kuntado. Kuntadi. Kok Tak Kuntado kepruk. kok iso. Padha one. Ya padhaane iki tibane i kok iso. Mas Cahya Kuntadi sing kondang kaloko. Nah, iki lho. Iya. Bojone sinden Sukesa. Wah. Wong ki lak gawe irama to, Mas. Iya no. Pak Haji Daryono kuwi nimbali budaya. Iya, iya. Nyeneng-nyenengno tangga, Nah. nanggap wayang sewengi utuh kuwi ya ora gawe apa-apa. Ning krana keikhlasan saka ati sing jero dada. Mula digolekke nggon sing amba, panggung kuwi ya disewa son dionekno daran ditokno sing dadi pikiran iki engko awake dhewe bayaran pira. Santai wae. Ngapa? Wis dipikir karo Pak Daryono. Wong kok lehmu angger jeblet. Nuwun sewu Mas Cahyo. Nggih no niku mang lurusken Panjenipun niku. Piyayi Mejayan menika nyenengaken. Nggih, Pak. Alhamdulillah dalu menika saged marak sowan kalih panjenengan dalam rangka ngresmekne lapangan menika mugi-mugi lapangan menika. Aja angger omong toh kok iso nyawang iki adicara niki apa ngono. Sampeyan iki kudune lak ya takon karo aku. Nah, nggih, Yen ora sowan sik ning Pak Daryono hajatanipun napa, Pak? Tapi yo lek lho, kan yo lek maine ning ndi kan yo acara kan iku to Mas Cahya. Piye? Dadi kan yo maine ning lapangan berarti lak yo ngresmekne lapangan niki. Ora iso. Bersih desa. Bu, Napa niki? acarane tasakuran pernikahan putra-putrinipun Pak Daryono sekalian Ibu Bu Purwati. Nah, kuwi lho. Garwane Pak Daryono asmane Bu Puryati. Mulane bengi iki iso nyenengke aku. Kowe ya salah. Purwati. Lah yo kuwi wis Ketok bengi. ganteng ya kopokan. Lah yo kene iki yo kakek obat to Mas mangsane. Mula nuwun sewu lho Mas. Nggih. Dalu niki mboten kok Pak Haji Daryono nu pamer mboten, sombong nggih mboten. Nanging niki mujudke sedekah lillah sosialipun Bapak Haji Daryono anggenipun ngluwari ujar dalu menika. Leres. Nggih to Mas. Nggih. Niki yen digegem dhuwit wis pirang puluh yuta. Ning krana beliau nyaki golek nikmat ngentekke ragat ben ra kena laknat, nyelametke para tangga ben besok sapa-sapa iso budal donya akhirat. Ya. Ngoten lho Mas. Betul. Dadi lak golek slamet to ngeten niki. Golek selamat, golek wilujeng. Niki lho sing ora iso srawung kali Pak Haji lak niki. Lah iya kuwi arahno to kuwi. Lho diarani pripun kula dulure dhewe men judeg e. Kula ni dulure dhewe men judeg Mas. Kula dandani apik kaya ngeten. Panggah ngeten iki rupane ya ora malih. Ngerti omene pegel aku. Lho nyapa kok pegel? Seragam kok padane karo karpet niki aku wis. Wah, nyemok-nyemok ni dalange to ngene. Sampeyan aja ngono, aku yo ngangge biru lho. Biru lho. Biru ya ada maknanya. Napa? Bisa padha rukun. Ngono kuwi kok sampeyan ngelokke Kuwi karpet-karpet. ukarane dalang. Nenek ukarane para yai, para alim ulama, biru kuwi kuwi bismillah sadurunge kowe budal. Rungokno dawuhe para yai. Mula nek kowe wis melangkah saka omah kuwi maosa alhamdulillah utawa bismillah punya lidah yang basah itu harus terarah. Sapa ngerti sok slamet pidunya akhirat. Ngono lho. Kowe iso slamet dunya akhiratmu. Iso ila yaumul. Nah, Tuh ngomong ngedeni. lho ora ngedeni wong seniman ki lak sagedipun lak ndonga to Mas. Nggih, nyuwun kalih purbane Hyang Agung. Lah niki lho, gunane apa ngene iki mirsani wayang?
Teko rene karepe ya apa lak ora ngerti to sampean. Ya delok wayang. Iya ndelok ning karepe lak ngerti to. Iki wayang sing lenggah sinten? Pak Cahyo, Ditimbali, Pak. Pak Daryono, Pak Haji. Nah. Bu Hajah, Sinten? Bu Hajah, Ayo kowe. Bu Hajah. Bajah sinten? Jajali to. Bu Hajah sinten Pak Cahyo? Lah, iki lho. Ya ora iso aku wis bola-bali iso Mula ngomong nerangke terus. Seniman ki aja seneng nampa dhuwit tok. Ning Ya. yo karo ndonga. Ya, undungane awakmu dhewe ra mandi undungane wong. Loh. Ora mung ndongakne, tegese sampean dirawuhke rene iki lho Mas Kluduk. Masya Sampean supaya nyenengke piyayi akeh ngono lho. Wong keluarga kowe susah kok nyenengne wong. Keluarga kuwi murad marit lho Mas Cahyo. Tegese sing jenenge dagelan ora mung mbanyol tok. Ning sak bisa-bisa sampean nyangoni piwulang karo para-para sing kepareng rawuh. Rene iki golek sanguk nyangoni apa sugih ya. Piye iki? Maksudnya ki Pak Haji Daryono kuwi kowe ki karep Mantu. Nah, kepiye ben sampean ki iso mangku Pak Haji Daryono ngono lho. Waduh, lho bojoku ora tau tak mangku Pak Haji kok. Ngene. Mumet apa? Aku mumet ya omongan karo iki. Ngluhurake. Luhurake. Heeh. Pak Haji Daryono iku mboten cah diluhurake, piyantune pancen pun luhur piyambak. Heeh. Lah kowe lak ngasar ya kowe. Mesti banyol. Iki serius lho, Pak. Ya serius. Lah sampean kulino ndagel kok mulai Ngeten. yo diimbangi lho. Napa malih menika wonten ing Mejayan. Mejayan menika desa sing nemu sasmita, sing nemu pralamita, besok iso dadi desa sing ayem, tentrem, gemah ripah loh jinawi, ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Wah. Kok iso ngono piye kok iso Ngeten. ngono? Niki ilmu tuwek niki. Tuwek. Yo rupamu kayak super tetra ngono kok dadak ilmu tuwek apa yo sepuh Mas Cahyo to kok iso. Umur iki dudu patokan. Nah, Lho, patokan Wis salah kowe. Lah terus Umur ki urung patokan. Umur ki dudu patokan. Ning sakala pengetahuan SDM itu yang menjadi patokan. Urung mesti lek tuwek ki sakala pemikiran iki cerdas. Ning sakala sing enom ki pemikirane iso tuwa. oh tak kira nek tuwek urung mesti enak. Sing mbok pikir kok kono. Iya. Kita ya hobi iku. Terus jajah. Wong tuwek niku mboten enak. Loh, kowe iki ora jelas iki. Kowe iki nek omong Kowe iki ilmu tuamu ning ndi? Ilmu tua. tuwa ki tuture digawa lak ya ngono. saka tembung Mejayan, Pak. Iki. Mejayan saka tembung Nggih. me ki saka tembung menikmati. Tegese Mejayan itu warga masyarakatnya sudah bisa menikmati. Karena apa? Warga masyarakat Mejayan itu sudah kita bisa melihat secara universal. Warga masyarakatnya ora ana sing kurangan sandang pangan tuwing papan. Karena apa? Pusate kamardikan ki yo ning Mejayan kene. Wah, kok ngono ati. Ilmumu kok ngendi jajah? Kok iso pusate kemerdekaan ning Majayane Tegese kamardikan ora saka merdeka samubara tapi merdeka ki dalam arti kemerdekaan kemiskinan ki ya merdeka. Sudah terbukti Pak, Kak Mejayan menika wayangan, menika sakala niku setahun ping 18 Pak. Jare Mejayan. sapa? Tuh, mboten kertas jenengan. Ora ngerti. Lah jenengan mergo sing ditimbali ora jenengan tok. Lho. Niki Aja dhisik kersa lho. Niki saestu Pak. Meja. Ja menika jaya. Jaya selalu desa Mejayan, warga masyarakatnya bakal nemokke kejayaan. Lambe karo untu ra rukun lho kok ya iso omong ngono. Lah lek lambe karo untu rukun rek kelat ngene. Iya. Wajah iki jaya ya. Jaya. Memang ngartekke to sampean karo. Iya, iya. Oh, ora ngerti. Kalem-kalem aja ngomong aku tak karo mikir yang. Cobi Mas saya. Yan. Iyan. Iya ora sak banter-banter piye artine kok ora. Lah kuwi ngomong batel lak karo mikir karepe ngono lho. Iyan menika saka tembung iyan menika sadurunge ja. Sakwise jam menika iyan, Pak. Nah. Lah ya kuwi nek ukurane lak Mejayan lak ngoten to Mas. Heeh. Jaya. Jam menika jaya. Lah iki iyanipun menika. Iyan. Iyan menika saka tembung aku bisikno aja. Kok ge bisi barang ya ngopo. Jare ilmu tua. Iyan menika saka tembung jaya akan menemukan kejayaan. Ora iso. Ora Yan. an. Yan kok. Iyan. Ane piye to? Iyan. Ben digoleki dhewe njajah. Kok nek ra iso lagi aku sing maju. Iya sampean kok iki. Kowe mau wis cumongol-congol kok. Ayo. wis wis iyan. Iyan menika iyan. Iyan iki apa? Iyan Maha Kuwasa. Ora iso. Yang Ora Maha kudu- Kuasa. Kudu pas lho, wong mau ngarep mene pas jane pas kok yane mbleset iki lak ya ora kepenak. Ayo. Ngono. Ayo apa iki? Loh, kowe kuwi kok
Yan kuwi saka hurufe Y, A lan N. Nah, Ngono. Prabjat. Nah. Y Yen kuwi temu apa? Y menika sok ketemu Yang Maha Kuasa. Nah, A kuwi Alhamdulillah N-e nrimo ing panjenengan. Nah, ngono lho. Ngene ya Dadi status-status cacek-cacek. Jarene pikiranmu ki encer. Aku ndek ngencar saking ngencare ndretek ke kuping nih. Ayo kuwi ora pas no kuwi. Yan menika. Iya, ya Nemu, temu Pak. Yan. Desane Kleco Rejo. Kle Mudiar. Kleco. Hmm. Ngono iki mbok WA asik ngono mau. Ora iso iki uji kecerdasan kok ya. Kle iki warga masyarakat kle kene iki ora seneng klecam klecem. Egla egle. Lunah lunuh. Tegese ora gelem tegese wong kene iki ora seneng gaya. Wong gaya ora dienggo urip ning urip dienggo gaya. Contone. Contone kaya ngeten iki. Wong urip ora dienggo gaya. Ki saka tembung urip ki ora dienggo gaya ning gaya mbok nggo urip. Tegese wong urip dienggo gaya menika sok kala gayane sok sumugih, gayane sok kepinter. Kuwi sok kala ki awake dhewe iki sing diunggung-unggungne. Ning kaya jenengan kalih kula niku gaya dienggo urip. Nah, Gaya dienggo dalang, gaya dienggo dagelan, ning dienggo murakapi keluargane. Nah ngono lho, ngono tas ya penak. Cocok. Cok ki cocok. Temu. kuwi lho aku seneng ngono lho. Cacek ngono lho. Cerdas. Cocok. Kowe iki anu pikirane nek rung panas ki angin. Cocok, Pak. Dadi wis cocok warga masyarakat Kleco kene iki ngenekke pahargyan nimbali panjenengan kula kalih kritik lan Mbak Elisa lan ugi Mbak Sukesi lan sedaya prawaranggana menika insyaallah kabeh pinaringan berkah barokah saking Maha Kuwasa. Lho. Lho niki ilmu tuwek, Pak. Tuwek. Cocok ya, Pak. Napa mleh menika ajate napa? Manten. Mantu. Manten. Manten ingkang dipun lenggahaken menika Mas Peri kalian Mbak Yuni nggih, Pak. Nggih. Sik to aja dilimur. Urung tak lho iki. Lagi Kleco urung rejone urung lho. Rejo. Re menika rezeki, Pak. Lho. Rezeki ora bakal kendhat, rezeki ora bakal telat. Insyaallah sawise ngenekke pagelaran bengi rezekine bakal banyu mili. Lho. Ya ampun. Pangananmu untung jati kok iso omong kok. Ya ampun kula iki lagi ngerti iki. Cerdas lho kuwi. Aku ndek iki mangantung jati to, pas isu tak tokne lho kok kupu-kupu. Ngono ndang plastik kono. Kena dolanan kok iso. Lambemu. Lah iki to Mas Cahyo. Iya. Rejo, Pak. Jo menika Jaya salaminya. Aduh, tuh. Ora rugi yen surjanmu anyar, jarikmu anyar. Oh ya anyar. Ya rugi no. Nah, Lah nyicil nggonmu iku bayar. Yo, mbok ya tak potong, Pak. Biasa. Ora to iki anu nyicil barang. Lho nggih no, Pak. Lah kan dulur to mosok itu. Dulur, tapi awake dhewe secara manajemen pementasan itu harus sportif, Pak. Lah niku lho, Pak. Dadi klambi sing kono ya kula bayar. Lho nggih no. Oh, sportif lho, Pak. Dulur nek hitungan manajemen tetep ada hitungan. Asalane napa niki? Mantu. Mantu lah iki mlebu ning adicara, Pak. Manten ingkang dipun lenggahaken Mas Peri kalian Mbak Yuni. Mbak Ferry kali Mbak Yuni. Mas cakeme Ferry. kok iso. Mas Peri karo Mbak Yuni kok iso. Ora lho, coba bantu. Ali-alimu jare. Sing salah dudu ali-aliku, sing kedawan ki lambemu ki lho. Mbok jembek. Iki jane lambe mau pemean. Ayo. Mas Ferry kali Mbak Yuni. Kula budale kok ketoprak, Pak. Nggih. Dadi menawi jenengan wayang menika paribasane mesti jenengan ibaratne kaya Kumajaya kalih Dewi Ratih. Dewi Ratih. Menawi kula Mas Ferry. Ferry kali Mbak Yuni menika kula ibaratne kados Panji Asmara Bangun kalian Dewi Sekartaji. Kuwi yen jikok saka Ketoprak, toprak. Pak. Nggih. Yen saka wayang Kumajaya kali Kumajaya karo Kumarate. Yen tegese ketoprak Panji Asmara Bangun kalih Dewi Sekar. Sekartaji menika wonten tegese. Apa kuwi artine? Panji Asmara Bangun menika Temanten kakung kadunungan Mas Ferry. Panji menika wong lanang. Asmara menika cinta, tresna utawa seneng. Bangun menika tangi. Sik. Dadi ibarate Sing keri dhewe sing rapi nake keri dhewe iki lho. Kok iso bangun iki keri Panji mau wong lanang. Lah nggih, Panji menika wong lanang sing duwe pusaka, sing iso dalane pusaka. Asmara. Asmara menika seneng. Heeh. Bangun menika tangi. Leres mboten? Iya bener. Dadi Mas Ferry. Ferry menika ingkang dipun wastani wong lanang sing duwe pusaka sing seneng tangi. Ketoprak lho niki. Toprak. Iya bener. Panji Asmara Bangun. Bener. Kuwi ora Mas Pak, ora Mas Ferry tok, mbok Mas Cahyo duwe pusaka sing tangi terus kan. Ngono. Panji Asmara Bangun. Panji Asmara Bangun, Panji kuwi pusaka, Asmara seneng, Bangun kuwi tangi.
Anjur diwengku karo Mbak Yuni. Mbak Yuni ki ibarat Dewi Sekartaji. Apa kuwi? Dewi ki wong wedok. Sekar kuwi. Kembang. Taji kuwi. Taji kuwi entuk. Dadi yen Mbak Yuni kuwi kaya Dewi Sekartaji. Dewi Sekartaji wong wedok sing seneng dientup. Sing ngetop sinten? Panji Asmara Bangun. Kowe kira gawe ukara iso Loh, wae. tapi bener apa ora? Ayo bener. Lah iya. Lah lek bener aja disalahne, Pak. Ning upamane kuwi dirembuk apa saru-sarunan ya, Mas. Iki. Nuwun sewu, janjane ora apa-apa. Mergo teng pengadilan niku seorang wanita, istri berhak menuntut kepada suami ke pengadilan kalau ngibarate iki wong lanang iki dibiorne cara senter ra gelem murup, dipetheti ra gelem manggung. Nah, Istri berhak untuk menuntut ke pengadilan. Berarti peluangnya sampean. Lah ngopo kok nuding bojoku? Tututan. Lah nyapa kok iso nduting Yukesi iki lho? Setangi ro. Jenengan ngedikan pripun kalau Apa? yang disahkan di pengadilan itu Ya, untuk tuntutan seorang istri, istri boleh diangkat ke pengadilan menuntut kepada suami minta cerai karena suaminya. ada dasar alasanipun. Ah. Satu menapa kalau mau? Apa ngibarate Nggih. cara senter dibiorne ra iso murup, Iki. cara manuk dipetheti ra gelem manggung. Nah, kuwi lho. Diberi peluang sampean. Lho. Nggih, Mas Kluduk, Dalem. nyuwun sewu Mas Klidik. Nggih, nggih, Mbak. Lek Saya. bojo kuwi bangun terus. Pak Bangun Cahyo, keluarga Pak tegese. Cahyo bangun terus semangatnya. Lho, kuwi lho. Kowe iki ngapur salah persepsi kok. WA-mu ning aku ngapusi. Lho, kok ngapusi piye ana hubungan apa kok iso WA sampean ki? Lha iki WA aku Kepiye? sentere mendrep. Lah, iki sentere kok mendelep. Senter kok mendelep iki piye? Senter ki diuripke. Lah yo kuwi cahayane ora terang. Lah kok mendelep ki? Kowe ukaramu salah lho, Mas. Lah kok tak tekon Senter ki nilainya. murup, ngono lho. Murupe tapi mendrep-mendrep ngono. Oh, Tak tekon nilainya apa? eh. Baterainya tak ganti. Akhirnya, Yen kan karo aku suwi. lho, Mbak Kesi iki. Lah sadurunge karo konokan kuwi. Lho kok konokan. Kowe tak keprok kowe kok. Karo dalam konokan-konokan. Mas Cahyo Kuntadi ki dosen lho. Iki lho karo iki lho konokan iki dadi apa jenenge iki combene ning gone panjenengane ngono lho. Dadi ngono. Ngono kok konokan. Kalih Mas Cahyo. Kaya dolanan bae. Biyen suwi piye? Kalih kula suwi. Yang ngomong to yang. Ngomong to. Kok omong kepiye to iki di Biyen. depan umum lho, aja buka Kara- aib lho. Karo aku biyen lho biyen. Mas Kluduk, Dalem. mbok aja dikandhake ning kene to, Mas. Mas. Heeh. Lah rokok lho langsung dul. Ayo jelas emosi to, maune kaya dulur ki to, Mas. Iya no. Lah ngoten lho, Mas. Sing jenenge wong lanang siji dijarak bojone, loro dijawat anake. Iku mesti nesu. Santai gelut wani aku apes. Lah aku masuk mau wedi karo awakmu. Lho aku sing wedi. Lah kok wedi ki nyapa? Kowe wedi ki ngopo wong padha lanang ki? Wedi ya, wedi ora pernah gelute. Lah perkara apa? Wedi ra dijak. Ora usah wedi ngomong kowe gelut tenan karo aku nek aku gampang mendelep ora. Wong ki ngene lho. Kowe ki Iya, iya. bojo kuwi lak garwa. Nggih, Pak. Garwa sigarane Nah. nyawa. Kuwi kudu ditresnani. Nggih, Pak. Niki Ngono lho. Niki meng guyon, Pak. Kaya dene penyanipun Mas Ferry kalian Mbak Mbak Yuni, nggih. Menika lak sah mungguing agama, Betul. sah mungguing tatanan negara. Leres. Kula Pak Haji Daryono kuwi sesuai karo asmanipun Bapak Haji Daryono. Dar kuwi nadar ya ki ya jelas no ki nata. Ngoten lho. Mula dadi wong tuwa ki lak mesti mulyake anak. Ning dinggon urung mesti yen anak iso mulyake wong tuwa. Nah, Ngoten lho, betul. Mas. Mula wong tua karo anake padha karo mripat karo jempol Lah sikil. niki Mengkuwi. ngoten lho. Yang jenenge mripat kuwi ibarate kaya wong tua, jempol sikil kaya anak. Sok-sok lho ya. Nggih. Iki jempolan kesandung mripate melu nangis. Lah, Iki lek ngoten. mripate keculek ngono jempolan ya meneng ae ngono kuwi. Sing ngomong Ngeten salah sapa? dunia Berarti bapak. enek. Lho, kepiye? Ora mesti lek moto karo jebolan sikil. Apa? Enek sing jebolan sikil karo liyane enek. Apa kuwi? Sing lara liyane sing dikareti jebolan sikil. Kuwi lak anyang-anyangen kuwi. Lah kuwi rusakne tekmu sing mendelep kuwi mah. Wah, gerjebles wae. Mas Klidik, Nggih, dawuh, Mas. sampean tak kolaborasikan Nggih, Pak. karo Mbak Elisa Orcarus Alaso dari Yogyakarta. Amin, Yo. amin, amin. Ciri khasnya wong Madiun, yo panas-panas melaku, nyilih nggone numpak sepur. Dedos. Siap. Capi. Yo, yo, yo.
Pur. Ngaturaken wilujeng dalu, sesugeng dalu, macangi malimbo, mas klitik, mas klutuk. Sugeng dalu ya sama apa? Wilujeng dalu. Iki apa enake basane kon transit ngono piye? Transit Yen piye rada to, cetha. Mas Klitik? Ayo kon transit sing basane rada cetha. Oh, translate. Kalau transit itu, kalau kita naik pesawat ke Naik Jakarta transit. transit, berangkat lagi tuh transit. Sing bener apa? Translate, Trans- nganggo late. Nah, Translate Oh, translate. ngangge apa? Let, Waduh, Mbak. translate. Ah, ya iki. Pripun to? Sehat. Kepengesunipun sehat bagas sak warase. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Oh, kaget Saged- aku. Piye to kok kaget? Water sempak nuwun dia. Kowe kupingmu sing bosok. Alah. Iki dirungokke sik. Tapi yo Gen aku yo cetha. aduh sempak nuwun. Kok matur sempak nuwun piye? Matur sembah nuwun, matur Lah, sempak lo nuwun. Mas Kritik lo langsung paham beda emang kalau SDM-nya bagus tuh sedikit nyantel wes. Kuping ki nek ora rukun ya ngono kuwi. Lho rukun apa kuping kok nglumpuk tadi siji. Lah, ngono ki mbok diomongi Oh, to. paham Sak? toh Mas? Paham, Nah, aku nek omong matur paham. sembah nuwun. Kamu tadi dengere apa? Atau sembah nuwun. Lah dudu. Sembah nuwun. Nah, sijine apa mau? Ya kok tak WA. Iki mbleset to. Mulane enek wong wedok ngomong ki dirungokke, aja peh wong lanang ki terus sak menange dhewe. Nah, bener. Ana wong Wong wedok wedok ki- dirungokake, aja mbodeki. Nah, kuwi lho. Peh wong lanang presiden rumah tangga, Nah. nah. sak kepenake karo wong wedok. Nah, mboten pareng ngaten. Wanita ki wani ditata yen ora tresna ya aja mbok tinggal lunga, aja mbok gawe gelo. Heeh. Iki ya duwe rasa. Kok lek mbok tinggal lu ngodira ya tangga-tangga. Ngono lho, kok ora. Nah, gitu loh, paham Ya, toh. ya. Dadi wong lanang. Sehat ya. Ya sabar to, Duk. Iki kan asline bocah Sulawesi. Oh. Tur rene iki sing ngersak, sampe lak sing ngersake Pak Daryono. Nggih. Lek Mbak Elisa khusus sing ngersake Ibu Purwati. Lho, Oh, matur nuwun Ibu Purwati, sampun ngersakaken dhateng kula. Kok malah apa ya wis. Lah ya Mbah Darmo sing disenengi Ibu Sukesi Rahajeng. Aku malah seneng. Kowe ki- Rahayu, rajeng. Oh, Rahayu Rahajeng padha. Kowe ki nek Padha duwe bojo gundulmu. kok nek duwe bojo kaya Elisa ki malah nyenengke kok. Lah ngapa? Geger gak temu gluntrunge lho. Kowe Lah, iso. padu ning kamar ya. Kowe Heeh. arep padu kaya ngono nek bojomu kaya ngene, panggah mentereng wae. Ora paham bahasane kok. Ayo. Wes ngene nih saiki dipraktekne. Nggih. Etok-etok ngene, sampean Mbak Elisa bojone Mas Kluthuk ya. Aku. Terus sampean ngonangi dheweke iki selingkuh karo wong wedok liya. Kira-kira sampean le debat karo bojo piye? Aja ngonangi wong iki bar tenanan konangan kok iso ngonangi. Kok ngonangi? Polahe. Aku karo yoga konangane ya. Aja ngonangi. Ya ampun. Konangan. Jero makan jero. Sing hati-hati lho we tekane bondo bareng karo coba meh lari aja Enggak, aneh-aneh. awakmu nunduk lor. Ya Mbak, seneni Mbak. Nggih basamu Mbak. Jiro lu. Mas Kluthuk, aku ingin nonton sampean karo wong wedon liya kok ya kowe tegel marang aku. Sepiro tresnaku marang sliramu kok ya mbok tinggal ngono wae milih wong wedon liya apa ya tegel-tegel kowe karo aku. Kowe apa-apa. Iya toh. Aku wis Ngomong ora jelas, tenaga. Mengeluarkan tenaga loh aku ini. Aku ki ora selingkuh, Nduk. Sing tak tresnani ora Aku ora ngomong nek kowe selingkuh. Aku mung weruh kowe karo wadonan liya. Rada semok, putih, rambute abang. Sapa kuwi? Sejatinipun Kakang ki ora ana wanita sing tak tresnani kejaba mengko. Atenena. Mosok apa ya kaya ngono tenan to, Mas? Kok malih? Tenan pora. Kok
kok cepet malihmu. Ya kan jeneng wong wedok ngono, mood swing jenenge. Paribasan ora ana wong ayu, kejaba mung kowe cahaya. Aku ra ngandel. Pun kakang ki sejatine Nah, ngono. tresno banget karo sliramu. Toprak tenan iki. Mula saka kuwi percaya karo pun kakang. Jajeng. Yo, iya Mas. Wale. Wale. Diajeng lho kalau nyeluk diamas. Ngene lho diamput. Hei, Aro bojo Lah kene lho. diajeng kok kono diamas ki lho. Lah ya we Masku dudu aku ngundang Kang Mas ya. nah. Kang Mas ora diamas. Ya salah rasane nesu karo wong wedok ra entuk koyo Aja wewek. Lah nyapa to Pre ya seneng to kowe. Aku mbok rangkul ndak masalah kene gandu-gandu piye aku. Tuk. Iki toprak to. Nggih. Gentenan dapuan apa piye?